Hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ke live streaming Gus Tajib Official Sadirono Sikin Dek. Takutan terganggu, Dek. Lagi mulai lagi elek kan. Tor ya sip kuwi nek live streaming. Aja diganggu ya to. Heeh. Aja nek sing sliwer-sliwer to. Heeh. Tor ya nek live streaming ki ya sip, sing penting ki sisok ki majelisan. Tor ya genah nyeni kuwi lho. Nyeni sadu pokoke nek live karo Gus Tajib ki kaya mlebu TV. Oh alah. TV SCTV po Indosiar. Ning karo Gus Tajib karo Asidik bagus aku. Tur ya jenah sip kok ya bayaran. Sing bayar ya Pak Prabowo. Laki Tanti transfer. Heeh. Ketok. Anune tadi lho kok urung jadi iki piye. Tur ya nek live streaming ki ya sip bayaran. Buka deh, buka karo Oke, buka. aku wis tuku kota kok mau. Aja nguaske kene Ren. Aja ngaske, Ren. Ngonten lagi ngesus je. Tar ya sik kuwi nek dadi Gus. Tak anu yo, tak pinyet jempolnya yo. Yo. Oh. Kak nek ya sik kuwi nek dadi Gus bayaran. Tar ya bayaran Gus, heeh live. Kulon Plago hadir Gus, oke siap. Terus balik papan Kalimantan Utara, Kalimantan Barat, Kalimantan Banjarbaru hadir, Banjarmasin hadir. Tadi ya sip kuwi lho guys, live streaming. Ketoke jos live streaming bersama Gus Tajib Official. Nek live ki ya sip kuwi bayarane sahdu ngeni apa meneh ki sisoke Habib Syah ning nggone kajine almarhum Pak Dalwari. Kan nek live karo Gus Tajib ki jan sip kaya guys, kaya TV Indosiar, SCTV, Trans TV, terus Kompas TV apa meneh bojo calon bojoku santri krapyak nonton. Tor ya nek Gus ki ta mungkin nek etok dokter. Nek Gus ki carane etok santri kapriyak jos kuwi. Tor nek live streaming ki ya sip disiarkan langsung dari channel media Gus Tajib Official karena jan bagus tor yo hooh jan ganteng Gus tor yo nek baju putih dadi Gus ki kan yo sip bayaran guys tor yo ganteng banget je di kamera ketok glowing tor yo sip kuwi live streaming bersama Gus Tajib independen terpercaya dagingane Pak Prabowo rasa bahas Mbak Yuni Ablol padahal boten kedanan Mbak Yuni Ablol tol nek Gus ki rabine karo santri krapyak ge ijabe ti live streaming akate ti live streaming jos kuwi. Terus nek live streaming akad nikah karo santri krapyak ki sip kuwi. Bayaran. Terus ya sip kuwi lho guys. Delok pas komat. Dan yang kedua karena video saya ketok bagus to bojone Linda bagus aku wong kene Gus tor ya sip kuwi nek dadi Gus ki bayarane sip akeh duite tor nek live streaming lasang eling-eling
kelingane nggone Pak Ontong yo ora. Tur yo jos kuwi lho. File Gus Tajib dari Sulawesi ada, Blitar ada, Blitar Raya ada, pokoknya Paseban ada. Terus Plogo sisok pesir selamat pelesir ning Taman Mangu. Gus kok randelek tentang Wang Mangu pilipun. Ayo kene Gus mosok nganu liburan ning Tawang Mangu nasib lah. Terus ya nyeni. Bayarane jan akeh duwite. Nek live streaming. Tapi ya jos kuwi. Apa meneh ya disiarkan langsung dari channel Gus Tajib Official. Ya genah bagus, ganteng, wonge resik. Bagus ya calone santri Krapia. Neng yo ro asidik bagus aku. Ketoke lho. Wong asidik iki ra tau nyantri ning gone Mbah Maimun Jubair. Kan kene ketemu Gus Bolon, guys. Yo biasa ya Gus. Lodok lumayan ganteng. Nek tik delok-delok saka kamera. Cen hooh ganteng tenan. Tur yo hooh. Yo nek live ki yo streaming ki yo sip kuwi. Apa meneh ki sisa Habib Syah ning gone Pak Kaji Dalwari almarhum karo Azzair ning Megiri. Nek tembunge Gus Miftah ya ming etoke rondo. Mosok berkat selawat jodohku papat. Ngeni kuwi. Berkat selawat bojoku papat. Amin. Neng yo kuat Gus. Ora kok minimal yo loro santri Krapia apal Quran. Beda karo bojone Asidik. Terus nek ti bayangke nek Gus Tajib nek ti banding karo Asidik ya bagus Gus Tajib lah. Terus ya nek Guse Paseban kan ganteng. Luwih ganteng saka terus ya nek ti delok-delok ya guys. Kuwi ya sip apa meneh dekengane Pak Prabowo kan ya sip lho meneh lho. Karo live streaming Pulau Kalimantan hadir Gus. Oke wis. Tur Blitar Raya ketoke hadir Gus. Oke, siap. Pokoke nek live karo Gus Tajib jam menake. Bangane bahas Yaya. Tur nek bahas Mbak Yuni Abrol ki pas ning pengajian kuwi terus etok cewek ayu kok tari pas pengajian Gus Idam ning gone Mae Soimah. Kan tari tekoni lo cewek. Ceweke bilang gini. Arep Nedi ora arep kemana? Arep Nedi. Padahal linggo kene kebak. Padahal nemplake etok cewek ayu jan seneng aku. 6 jam guys tenan apusi. Kuwi ning gone Soimah pendopo pas pengajian Gus Idam kae lho. Kuwi ya sip kuwi. Nek live streaming ki sip bayaran. Tur ya jelas hooh ganteng. Ganteng Gus, hooh. Ganteng jange santri Krapia je. Kan nek Gus ki ya rabine karo santri, minimal ya hooh santri. Tur ya jejer karo santri Krapia ya ganteng. Tur ya rene bagus, kono ayu, ya cocok lah. Neng beda karo Asidik. Nek
Gus Tajib lo Asidik iki luwih bagus Gus Tajib. Soale mulyane pipun Gus? Mulyane ya ketemu Gus Gede, ketemu Gus Kawisar sungkem, ketemu mungsuhe Asidik ngampleng ngono wae. Ya ora apa-apa nek Gus ki ya etok santri kerapyak ki ya lho lah. Kadang yo podcast ini disponsori oleh skincare sing go wong santri kerapyak ben ketok bening wayu nek ketoke guys. Tur nek live streaming bangane bahas ngene-ngene seperti iki tuku omah ning Paseban ngedeke majelisan. Yo sing mimpin selawatan aku. Kan jelas nyeni to, guys. Nek mimpin selawatan isbalana nyeni kuwi. Pokoke bayarane akeh. Termasuke, heeh. Tur nek sip kuwi lho guys, nek live streaming ketok ganteng di kamera. Live streaming hari Jumat 2025. Ayo malam Jumat 2000 hari. Nek neng media hari Jumat 2025. Tur yo sip kuwi nek live karo Gus Tajib official. Tapi yo nek di bojo ki apal nganu ya Rasulullah karo sijine apa Roma kaya robal ribati rojai barito kakoseti fastajib lidua ituai yo jenenge Gus ki yo payu nek kosidan ki ning Asidik ora percaya ha carane ben percaya pripun Gus yo mara ning omahku Paseban Bantul Barat. Kene kan Bantul Timur. Tur ya nek dadi Gus ki ya penak, bayarane sip kaya TV, kaya MMC TV, Kompas TV, GTV, TV luar. Ya kaya Trans TV, Trans 7, Indosiar, SCTV. Ya bagus nek dadi Gus ki. Kan yo luwih ganteng. Seka nek di sawang-sawang ro bojone Linda, yo bagus aku. Kan kene Gus. Gus ki ra ketemu Gus yo bagus. Nek ketemu Asidik yo rada piye-piye ngono. Tur yo nek dadi Gus ki yo penak bayarane sip. Dekengane Pak Prabowo. Tur ya Pak Prabowo ki hadir Gus oke. Makasih THR ya Pak enggak ngasih. Tur ya besok-besok ngasih lagi. Tur nek dadi Gus ki ya genah sip kaya ganteng, bojone ayu, santri kerapyak, bojone loro. Apal Quran tur ya sip kuwi. Bayarane ya jos kuwi. Aku nonton. Tur sip kuwi pokoke ganteng bagus. Tur ngene mbangane kita bahas liyane. Eto nganu tabiku ki ya di live streaming. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sedih lu banget. Engko meneh. Lanjut deh. Oh, yang hadir mana-mana enggak di absen.